Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Sewu niki kula saking kumpulan jurnalis Indonesia Blora niki ajeng liputan kearifan lokal Desa Mendenrejo khususnya teng Guwa Sentono. Terus nggih nguri-nguri budaya sing wonten teng mriki niki napa mawon Mbah sing tesih lestari itu kisah niki. Ngeten nggih kula tak crita. Saiki mawon menekakan wong tak tukang dina kabar sakulan kabar Nggih. Totor enggak tahu. Nggih. Ini zaman mbahku wong Samin wong Tandiran. Nggih. Buka sepisan mulai babat kok kuwu purwo dadi Maistan Purwodadi. Oh nggih ngentos. Sak petak babat ang tindak sak petak babat gawe jurusan karo narik-narik lah. Ngumpul iki nang kene. Tapi dereng enek guane. Nggih. Ngumpul nang kene ndelok sing jenenge Batak Ngilu ki omahe Getas. Metu kok ngomah iki nek semoga saka dina pusaka semoga diketel sing gak ganti pangan sak tinggal ning dunya iki. Ning dalah sing semoga bocah kok dadi mas kok nek ngono mam. Dadi mama kene meteng. Meteng lair kuang gawan. Terus temasang ning Jambi melani karan Joko Sangsang ditulung karo Mbok Jambi. Jambi. Lah kita boleh dhisik ora trene. Nggih. Batak Ngilu rene obrak-abrik wong Sarasean. Cara gampangane sampean Batak Ngilu aku sing omah. Nggih. Sampean nus posoku juju aku karepe ben males. Nggih. Sunan Bunga, Sunan Kudus, Sunan Mulya paling ngampel ape ngiwangi. Kowe ora perlu melok-melok wis sebutan Sunan kok picik di pikiran panas kowe meneng ae. Jadi Sunan-sunan yo meneng ae. Mau inget lotok. Aku mlayu rono ki yo guwa ning cilik asem-asem kuwi. Nggih. Sebab ngalor ki yo guwa ning cilik. Lah aku mudhun rono diuntel-untel karepe mbana kono mulane kono kuwi guwane gedhi padha-padha. Guwane gedhi. Aku terus nyegur misal bleng mlayu bebas tekan Tuban. Oh, iya. Tekan Tuban ndekne mulak tekan kono. Aku balik mrene ndekne mulak tekan kene. Lah ndekne yo aku kalah gak apa-apa. Ning taun ana Windarana aku apa pesen anak itu jenengku Batak Ngilu. Batak ki maca Ngilu pribadine dhewe ning kene. Nek langsung kabundut. Jasane Gunung Getas. Lah terus dangu-dangu kok ana swara sing anggere ana swara sing gak ana. Ana swara sing gak ana. Sok nek narjane jaman jinakno Guwa Sentono iki. Oh. Monine sen ngoten niku. Lah, sing mlane wong kene iki gak wani wong. Anak wong piye-piye wong arep buyak wis rasa diladeni engko sing cerak wis dhewe. Nggih. Lah niku tradisine sing Catherine dugisan niki wonten apa Mbah teng mriki? Wis tak critani. Lah iki sing Joko Budo dipeni Mbok Rondo Jambi pun ya. Nggih. Joko sareng areng karo Mbah, Mbah aku tak buluni yang gede kuwung juga sak kuwung. Nggih. Dari tomo ora lele mbah temrono tenan. Kuwi janjile. Jambi lha kuwi rene mopo? Apa mau burangan sapi lho. Lah sapi buru kowe loro lho kowe buru ku piye lho. Lah anak wedok ngakon nampa. Iso tompo le Pak kon angon sapi apa angon kebu. Lah akeh ditompo tenan. Tompo dangu-dangu jam 12 bengi iki bocah telu padha turu ning amben to. Nggih. Lah sing jenenge Joko Budo manggung tengah jam 12 bengi anak wedok nglilir. Lah ro nek ketok manter ngono to. Anak wedok terus mlebu pawon dikuk jibur. Diduk nang bayu disiramno. Lah akhire rene padha tukaran. Tukaran daran jompol iki mau lho. Nggih. Ya anu lek kene wis 6 taun nek mulih mek opah kebu opah sapi. Lah dikai pedes sitok ki gudiken. Digowo mulih ngetan dituntun nyemplung kali. Batak melono ora kenek, ngetan ora kenek, terus dibiti mati tinggal mulih. Gang 3 dina ditiliki. Sok nek rejane jaman jinakno disa gang 3 dina ditiliki dirubung semut. Sok nek rejane jaman jinakno disa semut iki kulon. Ya terus mulih. Wah, aku seneng anak yang gede golek bapak anakku ora duwe kan jeneng anak gede kan jenenge rek ngedumila. Nek rek ngedumila kan judul Joko Sangsang. Nggih. Oh ki ditolak oleh iya Mbah ayo tak terang nggone Mbah terene wawu Tebro Wijaya. Nggih. Mbah domongin nesu karyawan kono mbek karyawan kene ditokno
gawe butuh kalau ngon benjungan. Oh, nggih. Sak kene ambek kono kae. Ya, butuh tekan kene iki tunduk rambat to, Mas. Oh, tunduk rambat niku nggih. Iki mbiyen mung sak jangkah ngomong mbahku ki. Oh. Ya. Sing kono pecek Kereta Mojopahit, lah sing tekan Menden iki ape dikeki bruk. Lah sing Joko Budho ki melok bangun bae to. Delah. Teko kono anake wedok begede ngape adu ninggawan. Pokoke gembar-gembor wong tau wedok lanang nek kadung semerak yo ngono kae. Nggih. Ya wen, delah bocah wedok lanang kok ngambyuk ning banyu. Moyo-moyo ketok, moyo-moyo ora. Sok nek jaman jeneng Kedung Moyo kuwi